Setyaki kowe arep merong kampuh jinggo karo Koko Prabu Kresna. Ngapa kowe? Kowe ngapa melu-melu kowe? Hah? Kowe ngapa melu-melu? Kowe mengetutke Prabu Kresna kok arep mau urun rembug sing ora berguna. Yo. Lah dalah Bagong kok dadi gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Sapa sing muni ngono, ha? Saiki didelok sing gembelo sirah gleleng pacake sapa, ha? Coba eling-elingen nang Pasewakan sing muni dakik-dakik ngelelek bapakku sapa? Muni aku ora gur ngulu idu kowe ayo. Koko Prabu Sareh, kowe ora mengakon sabar. Kowe asline kowe ya gur wong kena gosokan to kowe. Ayo. Kowe ora mung kena pengaruh iki to, iki. Ayo. Kowe iki jan-jane ora ngerti apa-apa jan Janaka. Koko Prabu kula aturi sareh. Wilah panes maring jajan anak sukernaning bane iblis lanet. Setyaki, wonten dawuh. Kok lah kok dadi nyengkuyung karo Kakang Semar iki kepiye to janjane karepmu? Nuwun sewu. Kula mriku sampun kawon tanding yuda kalian Ki Lurah Bagong. Kula purun boten purun. Kula kedah ngabekti kalian Ki Lurah Bagong. Oh, krungu ora? Iki bodyguard setiamu kowe tunduk karo aku. Iki cium tangan karo aku ora semangkean kowe ora sebah ora sageleme dhewe kowe ora. Ya aku dadi kanane kaya ngene Arjuna. Iki piye Arjuna sampun mlajar kemawon padus pargisane. Piye Bagong? Saking ngene, piye? Ndara Antasena mengko nyengkuyung Semar. Iya, nganggo biaya pendaftaran masuk. Gratis. Apa ya? Heeh. Aku krungu mau jare wong iki ora bayar. Sing ngomong sapa? Bayar. Ya wis ora apa-apa, seperti aku nyengkuyung Kakang Semar. Ayo. Piro? Wis sak iklase wae ora apa-apa. Minimal ya 3 juta. Duweku mung 300. Ya wis ora apa-apa kowe. Sing penting aku iso nyengkuyung Kakang Semar. Ayo jan ngono. Jan kudu ngono. Ya, Jer Basuki mawa beo. Lah, bener kene ya sekolah. Balik ora? Alah apa ta? Balik ora? Ora tok balik aku malah rasudi, aku malah melu nyengkuyung Siwa Kresna. Ya ora ngono. Balik ora? Ya nek balik wis no. Yo ora golek dublak putu kok. Aneh. Semangkean. Yo, wis saiki wigatine kumpul ning Karangan Dembel. Sowan ngersane bapakmu. Ah wis ngaten mawon Ndara. Ayo rasa repot-repot ora. Ayo. Mampus. Ora sok ngrigo-ngrigoe to, Kang. Ora. Aku ya mung membenarkan fakta kok to. Wo. Wis aja teng Cerwet sik. Sowan sinuwun Puladewa. Ah iya. Koko Prabu wonten dawuh Yayi. Dereng dangu kula kaliyan sing ngandika ora raosan babakan Kakang Semar Badranaya. Teka malah menika atmajanipun Kakang Semar sowan wonten praja negari Ngamarta Koko Prabu jagat pangestu ora weh lur jagat Yayi. Nuwun sewu. Tartentu mboten wonten wigatos menawi para Panakawan menika sowan sonten-sonten kados mekaten menika wonten praja negari Ngamarta. Kadangu sowanipun Panakawan Petruk kaliyan pun Panakawan Bagong menika Yayi. Inggih, Koko Prabu. Kula aturi lenggah ingkang sekeca. Sampun mboten kirang prayogi.
Ponokawan Petruk Kandrung Bolong sakwise aso kang dadi napas asat kang dadi riwe padha kanthi Basuki slamet sak sewanira Ponokawan Petruk nunamit masang limantabe tinebenong lo dini dumawang tawang tuwang linepat nutulak manusinipun sewu-sewu lepatanipun ingkang abdi pun Petruk Kandrung Bolong tadah wadana anduk berkah pamujinipun sinuwun Prabu Puntadewa anggen kula sawanten kersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma wonten Mrajagaring Amarta tansah manggalangan tansah manggih apa ki Gong embo tansah manggalangan karepmu kepiye mboten manggalangan setunggal punapa tansah pinangkadatan ing sambikala tebih saking rubeda kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun ya Ponokawan Petruk siratur bekti kelawan panjenengan ingsun ora lewat pangestuku wae tampan ana ya Petruk nggih sampun kula punika jimat Ponokawan Bagong padha kanthi slamet sak tekamu antuk berkah mamujinipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng sowan kula sinuwun mboten manggalangan setunggal punapa kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk nggih sinuwun ya Ponokawan Bagong ndak tampa pangestuku wae tampan ana Bagong nggih sampun kula pundhi ndadosna jimat pareng mangestu paduka badhe kula cancang ucaping mene dumaweng Wijang Rover dumaweng Wijang Remeketing Werdaya Remeketing Werdaya ndadosaken cahya nercahya daging rah kanjuwanan sinuwun iya Ponokawan nggih ora liwat prayogakna anggonira lungguh nggih sampun mboten kirang prayogi ya mengko laki rada anyel kalih Petruk lho sababe apa Bagong ngambo kula marani Petruk ngampiri Petruk teka-teka Petruk muni wah Bagong galau apa nek meng perkara ngoten niku ora tak nggo pikiran ora tak nggo beban ati galau kek jajan ngono wae wardi kethoke malah mandek ompak-ompake iki neko-neko ora Gong ora ayo aku kuwi ndelok pasuryanmu kok saya peteng matamu ngono peteng mergo ora nggawa colok kok ora ngono nah nggih sinuwun sampun mboten kirang prayogi sinuwun iya Ponokawan Petruk padha kanthi slamet sak sowanmu sinuwun Durawati iya Petruk woe lenggah teng mriki ya sawetara aku sowan ngersani Yayi Prabu Darma Kusuma oh nggih sinuwun wilujeng sowan kula sinuwun bekti kula kunjuk ya Petruk tak tampa ora mengsuku tampan ana Petruk nggih sampun kula pundi Bagong padha kanthi raharja sak pratamu sinuwun Darawati iki iya kowe lho wilujeng sinuwun mboten manggalangan setunggal punapa bekti kula kunjuk sinuwun iya Ponokawan Bagong tak tampa ora pangestu tampan ana Ponokawan nggih sampun kula pundi wis gak iki disingkat wae Bageh Binageh iya Ndara Werkudara pun kula tampi pangestune Ndara Janaka pun kula tampi semanten ugi Ndara Kembar lho kok njur ngono ora selak limbukan ana bintang tamune wis mbanjeli ngethuk ah iya ta lek tenan aja teko keri iki tak kira nek nesu terus ora wani mangkat wayangan ya ora kaya keturun ya ora apa-apa karang panjang ngantuk kan iya ora apa-apa le iya penting ya ora apa-apa penting ora ngrusui liyane lho terus iya ngantukan ora apa-apa malah dene turu anteng ora ana masalah apa-apa iya nek wis cerewet wis ngrusui liyane malah marai pikiran gerus iya kaya sapa sing nang mburiku saiki iki wo ampun aku arep udut rek kundi iki lha digawa apik ya dipek Ponokawan Petruk wonten dawuh sinuwun
ana wigati apa sowan mongko tanpa tinimbalan apa ana atur saka Kakang Semar apa anggonmu sowan saka karepmu dhewe Petruk kepareng matur ngersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa lepat atur jagung pangaksami iya Petruk ora dadi ngopo nggih Sinuwun sepisan sowan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ngersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa Kakang Pandhawa saha ngaturaken tebah Siti Sekol binun teling ron kula pangapuranta mobil wonten lepat anggen kula matur ing sak mangke. Iya Petruk ora dadi ngopo. Banjur bacut maturmu Petruk nggih. Ndung kapangga kalih sowan kula mriku mboten saking pingajengan kula piyambak nanging sowan kula dapur dipun utus dening wong atuwa kula inggih bapak kula Semar Badranaya utawi kakekne Nayantaka utawi tiyang sepuh kula Ismaya. Ismaya lho senes Ismadi. Nah, Ismadi iki tukang nguntir. Oh. Nguntir apa? Potensi yo. Oh, nek Isyanti aku beda meneh. Oh. Isyanti iki tukang ngelap suling. Oh. Aneh-aneh ora. Kula dipun utus dening bapak kula Semar Badranaya ing Karang Kadempel. Ana wigati apa Petruk? Nggih. Saderengipun bapak nyuwunaken pangapunten lumantar kula ingkang nyuwunaken pangapunten dumateng Jengandika Sinuwun Prabu Puntadewa awit sangka bapak 7 sasi. Lawase banengku ngenteng. Duh kok. Meneng sik. Anggenipun bapak sampun wonten wekdal 7 sasi utawi Sabta Candra mboten sowan wonten Prajanegari Ngamarta. Menika kula wonten mriki ingkang kadhapuk supados ngaturaken janjane bapak niku enten perkawis napa kok nganti 7 sasi ninggal marang kewajiban Karajan Negara Ngamarta mboten sowan teng Negara Ngamarta niku janjane napa? Hari ini akan saya kupas tuntas. Setajam jilid. Ngono Petruk nggih. Janjane kula mangko pengin matur satanipun kula nyuwun pangapunten Bapak Semar 7 sasi liru ing kewajiban. Iya Petruk ora dadi ngopo sak banjure. Ah nggih kepareng matur. Nuwun sewu sinuwun. Bapak niku anggenipun 7 sasi boten wonten Rasulullah niku. Sajane kaya kula ya nangis gak saking kasih. Terus rasa nangis kowe iki ora tau nangis. Lagi iki kok nangis kowe iki anakmu mati kowe nanggap dangdut kok kowe. Lambemu ora. Reti aku lehmu nanggap ning Tegalan nganggo dit layatan, ya apa ora? Kowe iki sak senengane ora. Ha iki nang perkara cilik to gedhe-gedheke kok rekane nangis ora. Wis meneng to gong ora. Bapak anggenipun Sabta Candra utawi 7 sasi mboten sonten Prajanegari Ngamarta menika. Bapak niku jancane terus saduk lho kowe. Lebay amat sih. Bapak niku nandang roga sinuwun. Bapakmu lara nggih. Bapak 7 sasi niku lara. Ming ketahap-ketip dicaosi daharan mboten didahar, dicaosi unjukan mboten diunjuk. Kantos kula niku bingung, Pak eneng apa to janjane? Nek lara ki mbok ora mbangeti, nek arep mati mbok mati sisan. Sapa sing ngomong ngono kuwi, Bagong? Wah, ora tumbak cucuan kowe. Wis ngaku wae. Ya Deng, sangka aku arep adu barisan kok. Mbuh. Ngoten niku cah penyakit ora. Bapak niku Sabta Candra mboten sowan teng Prajanegara Ngamarta niku merga lara. Larane bapak niku ora kok tipes, ora kok demam berdarah, ora kok insomnia niku Bapak bisa. Ning larane bapak niku kirangan. Wong nek dipresake teng dokter niku di rongseng. Apa niku lho di apa jenenge balunge tok. Ronsen to. Niku mboten enten balung sing pedhot. Terus dicek laboratorium. Getih bapak normal.
Mergo wah dhuwur banget tensine mergo bendina nyate. Tensine bapak niku 399. Modar menungsa kok tensine 399. Niku leres niku. Ning dicek mboten enten penyakit napa-napa teng Pak Dokter. Ngono Petruk nggih. Ning kok iso kaya ngoten niku. Monggo nuwun sewu. Bapak niku larane ora lara demam, ora lara tipes ning awake nggon sirah tok, nggon sirah tok. Awake wanyep njekut ning sirahe panas. Wingi kula templeki speedometer niku suhu teng sirahe niku 70 derajat. Kuwi panas banget nganti kula nggih goreng tempe kok. Bathuke bapak kula oleh jelantah terus kula templeki tempe gembus perkitik-perkitik lho Pak bathukmu iso goreng tempe. Ngoten niku. Bapak pitung sasi lara niku kula takoki apa-apa ya blas ora semaur. Bapak niku ora tau kok sing jenenge omongan karo anak-anak niku blas ora tau. Bapak niku tangi-tangi paling ming teng kamar mandi. Sakliyane niku belas aktivitas napa mboten tau dilakoni. Omongan napa-napa belas ora tau omong kalih anak-anak, jagongan babar blas, njaluk diobatke ya ora tau. Niku lek kula ngobatke teng dokter niku men kula peksa. Lah dumadakan sewijining dinten wansine niku jam 2 bengi. Bapak niku ora adat saben dehem, lah kok dehem. Pisan ngoten niku. Terus melih empek ngoten niku. Lho nuwun sewu Bapak kok aneh timen le dehem mongko ora tau terus kula sander. Lah kula lagi arep takon Pak, janjane Bapak ki ya gene. Bapak pun tengok-tengok lenggah. Nyawang ngusuk kalih blandar. Bapak maring dawuh ngeten. Petruk ngene to Le, janjane lehku lara iki ora kok lara awakku, ora kok fisikku sing kena penyakit kuwi ora. Lho lha kenging napa, Pak? Bapak paring dawuh. Aku ki mung lara pikir mikir kahanane para kawula praja negara Ngamarta sing wis udakara kok tak rasa. 3 dina kepungkur iki, 3 sasi iki lah kok aku ngrasake morale para kawula praja negara Ngamarta kuwi wis beda karo dhisik. Morale para kawula kuwi wis rusak. Lah mula arep tak dandani Petruk. Ngoten niku terus kula plong. Bagong sing maune mboten iso bebuang 7 dina terus melayu teng mburi. Kowe engko kowe ya aku cenane kowe ra ya heeh. Ah iya ta? Ah iya. Ngoten niku. Ngono Petruk nggih. Lah nuwun sewu Pak, le arep ndandani nganggo apa? Wong sampean ki amit sewu mung kawula cilik, derajating batur ming Panakawan. Lah kok arep ndandani ki sing nggo garan apa? Petruk aku rerasanan nek aku kepengin bangun kayangan. Bapak maring dawuh ngoten niku setrika. Kula ece lho, sampeyan arep bangun kayangan ki sing nggo ragat ki bandane sapa? Ora wurung malah ngrepoti anak-anak kula ga nek ngoten carane. Aja salah paham, Truk. Lek ku arep mbangun kayangan iku ora kok papane para dewa sing magurung-magurung arep tak bangun kuwi babar pisan ora. Ning aku mbangun kayangan mono, mbangun miturute para kawula sing 3 sasi tak rasake kok padha morat-marit. Papan-papan manembah padha ora ditekani, sing ditekani mung papan-papan maksiat. Perkara iki sing arep tak dandani. Perkara iki sing ora iso tak toke. Mesake bendaramu para Pandhawa, mesake kawula praja negara Ngamarta sing alon-alon ta Truk. Iya. Sing ngrasake kanan kaya ngene merga kondak ngasih aku disengguh Semar kae pamonge Pandhawa kok ora iso ngemong Pandhawa. Ken janjane Semar ki mikir apa ora. Aku wegah nganti ana swara ngono kuwi Truk. Lah mila saking mriku Bapak menika wonten sambung rapetipun anggenipun gayanipun Bapak Semar Badrana kepengin bangun kayangan menika wonten sambung rapetipun kaliyan para Pandhawa. Jalaran Bapak paring dawuh, "Truk, lek ku bangun kayangan ora bakal iso dadi, ora bakal iso awet nek ora sinartan
kanthi syarat srana ya kuwi pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Mila sowan kula menika namung badhe ngebun-bun enjang Jawa sonten. Sowan kula namung badhe nyuwun ngampil wujudipun pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Nedya kula boyong wonten ing Madukan Karang Kadempel ing sakmangke kinarya sarana bapak kula anggenipun bangun kayangan sinuwun. Kresna sinayeng manglung mintonaken triwikramanira kanggo mitrane ngasta kanggo mitrane ngasta jagat pangestu karo wayah loro jagat para kawan Petro wonten dawuh sinipun. Kula tingali kok sinuwun Kresna sing majeng Petro wonten dawuh. Kepeksane aku sing kudu menehi wangsulan paring mangsulan kelawan kowe. Oh nggih mboten napa-napa. Jenyatanipun nuwun sewu jengandika menika minangka wakilipun para Pandhawa. Engging minangka pujangganipun para Pandhawa ugi nggadahi wewenang tumrap Raja Negari Ngamarta. Iya. Para kawan Petro wonten dawuh. Kaget rasane atiku bareng kowe matur yen to bapakmu 7 sasi lara kuwi mikir leh dheweke arep bangun kayangan mongko nggunakake syarat srana nggone bakal bangun kayangan ya kuwi pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Miturut nek miturut aku tak pesthekke bapakmu leh arep bangun kayangan tumuli nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada mau mungkin arya pawadan mungkin arya pamadan gone bapakmu sing wis lali karo para Pandhawa ngibarat kacang lali karo lanjarane 7 sasi ninggal kewajiban kaprajan negara Ngamarta. Lah kok teko dadi bapakmu delangap-delangap ucape nerweteh kaya bedes nemu pantegalan berwili kaya grojokan ning atase bapakmu ki mung wong gedibal 17 wong elek nyala mripat ora duwe garan arep bangun kayang. Lah kok dadi delangap-delangap ucape ora murunga mung ora mung bakal kembali marang panguasane Wangempi Kulon Bathara Guru. Kuwi siji kaluputane bapakmu. Sing angka loro, bapakmu ki yen to ngelingi marang kanane bapakmu. Kuwi mung wong Panakawan kuwi mung batur derajating Panakawan ora duweni derajat apa-apa tumrap negara Ngamarta. Ora duwe wewenang apa-apa tumrap Raja Negara Ngamarta. Lah kok dadi bapakmu arep nyuwun ngampil pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Petruk kuwi ra ngerti. Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada iki pamunahing satru sekti iki digunakake kinarya apa wae bisa. Bapakmu ki bisa mengko merga derajate bapakmu ki wong kere, wong ora duweni bondo donya, ora duweni derajat pangkat. Yen to ngasih bapakmu nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada terus mengko dienggo mukti dhewe apa ora malah mbebayani para Pandhawa sing koncatan wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada wong sing ora seneng karo kadang-kadang Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinare ngene bakal gawe cintrakaning para Pandhawa. Lho nuwun sewu bapak niku arep mbangun kayangan niku ora kok papane para dewa niku babar pisan mboten ning sing ajeng dibangun sing dimaksud tembung bangun kayangan niku bapak ajeng dandani morale para kawula sinuwun padha wae Petruk. Padha wae bapakmu arep ngembari marang panguasane Wangempi Kulon Bathara Guru minangka dadi dewaning para dewa ning Ngayiwangan Suralaya. Tak pesthekake kowe baliya wae rasa dadak nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Aturna marang bapakmu ki mung wong kere, bapakmu ki wong gedibal 17. Bapakmu mono wong elek nyolok mripat, ora duwe derajat pangkat apa-apa, ora duwe garan apa-apa. Bapakmu wis ora ngilo karo cengele, ora ngilo karo githoke. Kowe baliya aturna kaya ngono karo bapakmu, Petruk. Ger.
jalanan strayali binatang. September, Oktober, November, Desember, Januari, Februari. Loh, Ponokawan Bagong, Prabu Kresna. Loh, ora basa. Kowe ngelek-elek bapakku anakku basa karo kowe. Coba balenono ucapmu sing kari dhewe mau balenono. Muni piye mau? Ngarani Semar piye? Bapakmu kuwi wong elek nyolok mripat, bapakmu kuwi wong gedhi bal 17, bapakmu kuwi ming drajating batut. Bapakmu arep mbangun kayangan sing dienggo ragat iki cengele bapakmu napa piye? Wah, setan tenan ngono. Kres. Lho. Kok sak geleme dhewe kon ngundang sapa kowe ora kres? Jenengmu Kresna kok masa kon ngundang Marwan ngono nak ya ora. Ayo. Nuwun sewu sinuwun. Nek sampean kok ngrungokke kok kula ngrungokke ngendikane sampean sing arep wau kok kaya dakik-dakik kaya arep benerke seolah-olah sampean kuwi sing bener dhewe. Ning bareng tekan sing keri dhewe. Kula jane arep ngajeni karo sampean ning bareng krungu ngendikane sampean sing keri dhewe kok mrekitik atine Bagong. Nuwun sewu bapak kuwi sing tak sembah. Siji bapak kudu nyembah karo Gusti sing ngakarya jagat, angka loro Bagong kudu nyembah karo wong tuaku ya bapakku. Mergo nuwun sewu, kula ora trima nek sampean ngelek-elek bapak kula. Sampean ngandhakne bapak wong elek nyolong mripat gedhe bal 17 derajate ming batur. Lho nuwun sewu. Bapak niku arepe ming Ponokawan arepe ming gedhe bal 17 ning kae kere. Anu ning nika titis Sangjang Bathara Ismaya lha kok sampean ora duwe rasa ngajeni babar blas karo bapak kula. Monggo nuwun sewu. Tata lair bapak kula niku pancen wong kere, pancen wong mlarat ning tata batin niku pangejawanten Sangjang Ismaya. Lah sampean iki titis Wisnu. Wisnu ki apa? Wis anu. Sampeyan niku titis Wisnu. Wisnu niku padha karo anake bapak. Wisnu niku anake Bathara Guru. Bathara Guru niku adine bapak, adine Sangjang Ismaya. Lah kok sampeyan dadi delangap ucape sampeyan ngelek-elek karo bapak kaya ngono. Kula ora trima. Ayo, nek pancen kowe ora trima aja nangis kaya ngono. Katokno yen to pancen kowe kuwi mbelani karo wong tuamu. Ya kasembatan penjalukmu, Kres. Ora apa-apa. Mboten masalah kok. Mboten masalah sampean ngece. Babeku. Babe guling. Babe kok babe guling. Ora apa-apa kowe arep ngece wong tuaku ora apa-apa. Neng wektu iki bali, Truk. Ayo bali, Truk. Ya. Ngendikane sampean sing kaya ngoten wau janjane pun kula rekam. Ngendikane sampean pun kula rekam teng mriki. Kula mlebu Ndatulaya Praja niki pun ngaktifke perekaman suara. Kula bali teng Karang Kajempel, kula matur kali Bapak. Pak nuwun sewu, ora sida mboyong pusaka jaman sing jimat kali Wisrada. Kena ngopo? Ha iki mangrungokke dhewe. Kupinge Bapak kula leboni genset. Ngrungokke ngendikane sampean Bapak ora muntap Triwikrama dadi buta sagunung, rong gunung, telung gunung gedene aja takon dosa wae Prabu Kresna. Bali yo. Yo. Kresna kakangku. Lah kok dadi ngasih kanane kaya ngene. Teko kowe ngelek-elek. Kowe muto-muto karo Semar, karo Dipol. Monggo Semar mono sing mompong para Pandhu lah kok dadi ucapmu kaya ngono. Kae mengko yen to ngasih. Petruk lan Bagong bali Karang Kajempel. Aturmu ngendi kamu ditekanke Semar. Wah, bebayani. Priwian dadi kerujukan kuwi dadi tangisan miladalah Yayi Arjuna wonten dawuh ayo tak kanthi metu njaba derekno kelawan tindakipun Kakang monggo Koko Prabu kula derekaken
Kudara barep kakangku opo teko dadi kaya ngene kahanane ora ngira babar pisan yen Koko Prabu Kresna duweni pambegan kang kaya mangkono barep kakangku piye Di ora dadi ngopo Kresna duweni pambegan kang kaya mangkono mergo yen miturut panyawange Werkudara kuwi dudu saka karepe Kresna kakangku dhewe nanging tanpa beda kuwi panjal maning jajalanan sing ora seneng karo gegayuhane Dipol. Iya. Banjure kepiye, Di? Barep Werkudara piye? Aja kuwatir yen to ngasih mengko Kresna cilik gawe tatu. Petruk karo Bagong gedene miloro karo Banakawan. Aku sing tanggung jawab, aku sing kongkonan karo anak-anakku lancur-lancur Pandhawa. Bocah-bocahku tak dawuhane supayane ngayomi kelawan Petruk lan Bagong. Ya Di, bab perkara katentreman praja negara Ngamarta ndak pasrahke ngersane Dimas Njodipati. Ya ora dadi ngopo, sabanjure perkara gegayuhane Kakang Semar iki mau kepiye? Miturut Werkudara gegayuhane luhur kudu disengguyung aja ngasih dilirwake. Kakang Semar niate luhur, niate becik, niate apik lan bener. Kepengin males budi karo para Pandhawa. Sartane awake dhewe iki pirang-pirang taun, mataun-taun wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jamblang nganti celaprak. Durung tau sepisan bae duweni males budi karo Semar. Ya Dipol kakangku, kula kang saka kuwi aja walang ati. Ayo tak kanthi liwat metu alun-alun pepungkuran. Sowan ning areng kadempel ngaturke apa perlune ya wujude pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada ngersane Dipol kakangku. Ya Di, aku mung manut karo Dimas Werkudara. Miturute Dimas kembar kepiye? Kula semanten ugi kok Prabu mboten kateges kula rebar pisang kan ngendikanipun Kakang Mas Jodipati. Nanging kula rumaja lan sarujuk menawi dinten sakmenika ugi kula nglanjengan Kanjeng Koko Prabu bidhal wonten ing areng kadempel. Ya wis yen to panjen kaya mangkono. Malah aku njaluk pamit barep kakangku sartane kembar padha disika metu alun-alun pepungkuran. Aku tak nglumpuki anak-anakku. Ya Di, sisandene si Adi Megawe bubarno kang padha sibupun Kakang kundur ngedaton. Ya wis to kedawe barep kakangku aku njaluk pamit metu saka penanggilan. Ya Di Werkudara sing ati-ati aja kaya bocah cilik Di. Purna kanthi menanggilan. Arsa sanata kundur daton jeruk saking dampar cenuk kinapit gambaran gading kadheraken sanjaring peremban jadi manggu tanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil umacan keprabon kawisan saking Pandhawa iku semanten tindaknya Sang Prabu Puntadewa tansah muji syukur marang saning Gusti.
Antareja lan Antasena. Wonten timbal kadhawuh Kanjeng Rama Kyai, wonten timbal kadhawuh Kanjeng Rama Kyai. Piye, Pak? Anakmu Antasena nyadong dawuh ning dawuh apa, Pak? Mangerti yo. Kalamun jroning pasewakan negara Ngamarta dina samengko jlitheng kakangku rawuh ning negara Ngamarta. Merga saka disuwuni rawuh dening barep kakangku yo wakmu Puntadewa. Terus sabanjure kuwi ngrembug perkara negara Ngamarta sing keteman magebluk. Persna kakangku paring dawuh yen to kabeh kuwi merga disababake saka wakmu Karang Kadempel ya Depol kakangku ya Semar sing wis 7 sasi ora sowan ning praja negara Ngamarta. Terus wekasan gawe pagebluk ning negara Ngamarta. Terus dumadakan bapak anglayani cucu lan usuli praptane Panakawan Petro lan Bagong ngandhaki yen to Semar loro. Terus nanging Semar loro mung menggalih babagan kawula negara Ngamarta sing pambegane wis beda. Wekasan Semar ngarani yen to kabeh mun wis padha lirwa marang kewajiban. Terus wah diomongi nyepelekke. Aku kira nyepelekke. Kene iki ngrungokke tenan kok ora. Wis sampoke sampean iki yang maha benar. Wah sakarepmu. Terus karepe bapak piye? Dadi pasulayan antarane Panakawan karo Kresna kakangku. Malah dina samengko iki Panakawan Bagong karo Petruk padha arep bali ning Karang Kadempel ning aku ngerti pambegane Kresna kakangku mesti menggak sartane nguyak. Terus mula kang saka kuwi kowe kabeh Gatot, Antareja lan Antasena kowe tak lumpukke ana kene iki. Ora ya kowe mung takon ngakon, kowe mung takon ngayomi lawan Petruk lan Bagong aja ngasih cilik digawe tatu gedene, digawe cintraka kanane Petruk lan Bagong, Gatot, Antareja lan Antasena. Antasena gumreget apa ya kira-kira? Wes perkara iki tak rampungane wae. Arep to rampungi dhewe piye? Wis ngene wae to. Sampeyan Kakang Gatotkaca karo Kakang Antareja tindak ning Karang Kadempel. Nyekseni ngesreni nggone Siwa Semar Badranaya arep ya kuwi mbangun kayangan. Ngono to? Ya panjen ngono. Perkara Petruk karo Bagong tak urusane. Dimas Antasena aja sak geleme dhewe. Wis ora sak geleme dhewe. Nek engko nek Petruk karo Bagong urusan karo Kakang Antareja karo Kakang Antasena engko malah do pekewo. Nek karo aku rak padha-padha le wong kentir. Tegese aku ki wong gesut, Petruk ki wong gesut, Bagong ki saya meneh kae wong wis kentekan nalar nek kae. Jur karepmu piye Antasena? Ya karepku ngono kuwi. Wis pokoke sampean Bapak Werkudara karo Kakang Antareja karo Kakang Gatotkaca wis tindak ning Karang Kadempel wae. Perkara iki tak rampungane. Wah, pasrahke karo kowe. Bagong slamet saka kowe. Bagong Petruk ora slamet ya kowe sing mudhar. Alah ya nek gampang ngurusi Petruk karo Bagong kono do mangkat ngono. Ya Dimas, ya Dimas. Carian putra lamun kawekasan Antasena maya Antasena maya Wisnu Pratenta. Iki apa jane? Yalah. Wong kene arep kepelak wadine ya kaya ngono kuwi. Ketok lorekmu Pakde Kresna ya. Ora apa-apa.
Aku reti kok janjane sampean wong loro iki do ngemong Pandhawa ning janjane do saling seringat. Aku ngerti Pak Dikresna meri karo Siwa Semar pekasan gawe pawadan sing ora-ora. Krungu kabeh ngendikamu Dik. Sing baku aku saiki ning kene tugasku, kewajibanku ngayomi karo Petruk karo Bagong. Nek tekan kene do tak ayomane sing apik-apik, tak slametne, aja ngasih mengko digawe cintraka, gawe lara karo Pak Dikresna. Terus sumber mamalindo bumi gonceng kumalu dokuntor ketok kumalu dokuntor ketok piye iki Gong apa ya awitane nek Sinuwun Ndarawati ngendikane kaya ngono coba. Iya. Cethok Sinuwun Ndarawati ora seneng nek bapak arep bangun kayangan. Iya. Wis sisan wae terus digawe bapak nesu. Iya. Krungu ngendikane Sinuwun Ndarawati sing kaya ngono kuwi bapak digawe nesu ben arep dadi apa Nata Ndarawati. Ha iya. Nek ngono bali ya Le, bali kok. Ayo wis matur bapak apa anane. Ben Sinuwun Ndarawati kanane arep dadi kaya ngopo. Truk, mengo ninggal aku. Truk. Mengo. Wis modar ning angger kene iki. Modar piye? Wis kecekel. DO. Wah. DO ki apa? Daerah otoritas. Neka-neka ora. Aku Antasena lho ki, Truk, nganti ati. Iya. Sapa ngerti kuwi diutus karo Sinuwun Ndarawati kan nyekel Petruk karo Bagong Antasena. Petruk karo Bagong rangketen ora gelem tok rangket patenana. Cangkeme mbok sing apik to ne. Aku ki gur berprasangka, ya berprasangka kuwi sing apik. Gusti iki nuduhke perkara apik, nek pikiranmu ya apik. Ngono lho. Ane ora laning-laning takon isih. Heeh. Ndara Antasena. Heeh, Truk. Wong endi mlayu-mlayu? Nun. Wong endi mlayu-mlayu? Nun, ora ana nun to, Truk, kowe iku marahi nesu ora. Saka ngendi mlayu-mlayu? Saking mriko. Arep mriko. Nuwun sewu, napa sampean didhawuhi Sinuwun Kresna? Ora. Kan nyekel kula ngoten? Ora, Truk. Ora didhawuhi ning aku duwe inisiatif dhewe, Truk. Minggat kono wae. Medheg-dhege ora anane. Iki karep matur tenan kok ora. Wis gek matur. Eneng apa, Truk? Anu ngeten lho, niki anu mungkin nek kula matur ngeten nak ora ditekanke Sinuwun Kresna to? Ora. Aku ning kene iki ora arep rembug apa-apa kok. Ha nggih kepareng matur. Kula sekawit sowan ngersanipun Sinuwun Puntadewa ingkang wigatos nedya nyuwun ngampil inggih menika pustaka Jamus Piyangsiman Kelima Sada. Ajeng dingge sarana lantaran bapak mbangun kayangan dandani moral dandani miturute para kawula sak negara. Ngamarta sing wis sliring saka paugeran. Terus anggere terus niku kanten ngrika wonten Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati sajak ora trima nek bapak arep mbangun kayangan. Lah cangkeme cah niki wani nantang-nantang Sinuwun Ndarawati. Dadi geger antarane Bagong kali Sinuwun Ndarawati mlayu. Untung nenten Setyaki kula le Bagong mlayu. Wah. Lah nek ora kecekel Setyaki men remuk kula. Ora nek sampean kanten mriki. Aku to. Nggih. Ayo biasa cah enom. Dolan nyahene iki biasa. Dolan nyahene ora nggo wong wedok ki gek ngopo? Alah wong wedok nglarani ati kok. Semeneng wae. Ngono to? Ha iya. Ora kok kewetune nek dalane kleru ki ora apik.
Ngono lho. Ngaten Ndara. Ha iya. Sampeyan enten ngriki? Ha iya ning kene. Mergo aku didhawuhi karo Bapak Werkudara kon ngayomi karo kowe. Weh, estu napa? Tenan Ndara apa aku tau goro. Wis. Makane kon ana sinuwun Siwa Ndrawati tekan kene pethuke kandhane sing apik-apik. Ditanjihke gegayuhane Siwa Semar iki janjane kepiye? Arep kepiye iki dijelaske karo Siwa Ndrawati ben ora ana apa jenenge? Miskomunikasi. Ha kuwi antarane kowe karo bapakmu karo Siwa Ndrawati. Kagat risang kapirang urinangkul kinempet-kempet rusang retaning bawana. Oh, matur sembah nuwun Ndara. Ning atasipun kula menika namung kawula cilik kok isih diayomi karo piyayi-piyayi. Terangane Gusti iki ya isih tresna karo Petruk, kanan kula dijur-jura kaya ngapa ya isih ana sing mbelani karo Petruk. Ora apa-apa mergo pancen kuwi wis dadi kewajibanku. Sithik akeh aku tau tate mbok mong. Bagong ya cilikanku sing momong ya Bagong. Aku wiwit cilik sing momong ya Siwa Semar karo Gareng. Nggih. Wis kowe lungguh kene. Kula nglenggang ngriku. Ya. Napa mboten prayogane dipethuke riyin? Ya wis ora apa-apa nek arep pethuke. Ning nek nganti kowe kenek apa-apa aku ora tanggung-tanggung. Wis iki wis ora usah gawe keputusan werna-werna to, Tru. Iya. Lho lha pripun nek kula moh nek jenengan dikatutke dosane? Ya wis. Pethukno sik. Kok nek kowe lara tak tambani, nek kowe mati tak uripke. Lho, carane banyu sungut gitu. Sungutku nak peres metu banyune tak nggo nambani wong sing lara iso mari, tak nggo nguripke wong sing urung tekaning pati urung wancine iso urip meneh. Niku iso gawe tangi barang sing wis mati suwe mboten. Niki nggen kula wis suwe banget ora aktif. Lambemu kok wis ora kono pethuke kono. Oh nggih. Kalih kula, ayo karo kowe wong loro. Oh nggih, ayo Gong pethuke Gong. Ah, TK nah terus. Ha iya. Nuwun nggih Ndara. Ya. Nuwun nggih juragan. Ayo sira mangkana. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ronang kuno magawe klarira ana kawan Petruk ngadeg jejeg kaya cagak listrik kaya atos dibandem ana kaya ngapa dilarani kaya ngapa utuh cagak listrik. Ayo iki do muni ya. Ola. Anggo do tunggal dolanan HP ngono kuwi to. Ha iya. Ndi sing siji nguyah, ndi sing siji dolanan HP. Ha iya ora apa-apa. Ya apa telat. Kata-kata motivasi wis mau kok. Lah karepmu arep piye Petruk? Ha wis karepku ora arep piye-piye. Saiki anane Nata Ndrawati karo Petruk kan rong bolong. Saiki anane Setyaki karo ora sida Ding Truk. Ora sida piye to? Nang Janaka jebule. Ha ora apa-apa nek pancen wani niat kula nglabuhi bapak. Kula niki mung arep ben supaya gayuhane bapak niku kasembatan. Lah kok sampean menggak nuwun sewu sampean niku nggih menang napa kalian bapak? Petruk nonton dawuh.
nek kowe isih manut tak kandhani kowe ora sah bali ning areng Kadempel. Terus kersane kowe mapano ning negara Ngamarta. Kowe nek manut tak kandhani. Ya nek manut, nek kula ora manut. Yo. Eneng kene ditonton sapa sing tekaning pati. Kresna apa Nata Ndarawati? Padha wae. Oh iya, Dik. Kresna apa Petruk kantong bolong? Petruk ora kurang ajar. Ah ngopo kowe muni apa kowe? Wetot. Wila, kowe wani karo Prabu Kresna. Wani karo Prabu Kresna, aku ya wani karo kowe. Gendarap tangan Sedyaki mati ya. Tibakno Sasati Sanjara langit kowe ngalahke Petruk. Iki lunga kowe. Iya iki kok. Ndekno ya tumbang ayo. Sandale yo. Pangiyon ah wong tetek aku kowe. Akut ya asli jut jut ya angele to iki angele to iki bos apa mengsak Petruk ning ampuh mergo ngombe obat yo jar yo ya Melayu. Ayo pansengon, ayo. Ngapa kowe kaget? Kowe tak gorene kaget ta kowe. Ayo, ora malang krek. Turunkan tangan. Anggir Antasena. Ah. Ngambune iki keleke anti ora adus pirang-pirang dina ya, Kang. Ya ora ngono to, Nah. Ngapa sampean nak gorene kaget to? Mula wong ki aja sok gembedhe. Diomongi angger amune wani karo Prabu kendara tangane Sedyaki. Apa? Tekan kene mungsuh iki kowe ya ger klekus kowe. Arep ngapa kowe ayo? Muni ae, muni culek matamu plirak-plik. Wong gene ya ketap-ketip. Muni ae. Angger tekan kene arep ngapa kowe? Wah, aku dekengane Antasena. Arep ngapa? Wis meneng togong iki tak urusane. Mriku Ndara, angel kandhan-kandhanane kok ora. Iya. Anggir Antasena wonten mriki. Ana kene Lek. Ngayomi kalan Bagong. Bener, aku ngayomi karo Bagong. Mergo nuwun sewu aku ora trima Bagong karo Petruk arep tok gawe sengsara, Bagong karo Petruk arep pulasara mergo sampeyan mbelani watak angkarane Pak Dekresna. Mula sampeyan nek gelem tak elekke, sampeyan ki wong tuwa, kudune iso mikir, iso duweni nalar sing ganep, iso duweni
pikir sing cetha ranjur waton sapa-sapa dilabuhi anggere Prabu Kresna wani karo Prabu Kresna pateni monggo Prabu Kresna kuwi pangertine luput mula gandeng sampean ki isih tak anggap pepundhenku dhewe mula aku isih gelem ngelingke karo sampean nek sampean gelem eling sampean titeni wae sampean gelem eling kok Prabu Kresna balik dhewe mah basane dhuwur-dhuwur fakultas e ayo nang UGK to nek sampean isih kena tak elikke isih kena tak prenggake aja nduweni pakarti sing kaya ngono kuwi kena nglabuhi Pak De Kresna kena nglabuhi Nata Ndrawati ning didelok pakarti apa sing to labuhi iki mboten kinten babar pisan kula sampun bilari watak Angkara ayo kowe ki arep ngopo coba coba karo ngopo saiki kowe kowe mbelani Kresna monggo watake kaya ngono kuwi kowe entuk apa kowe ngetutke wong watak Angkara pisan kowe entuk apa mangan ora wareg rejeki ra berkah ombe ora iso marai seger nang nek kowe melu Semar arep kere ning ra ndek apa-apa padha wae genah wis mau nek sampean kok arep sengit karo Siwa Semar mung mergo sampean kena pengaruhe Siwa Ndrawati ora iso kowe durungoke ora iso kowe ora ndene kono Pandhawa arep dienggo alat walik jagatmu muring-muring tokong aku sengit karo Kresna memangsaku kok suwene-suwe ora sedhela ha iya to kula nyuwun pangapunten nggih aja ngapura karo aku njaluk ngapura karo Siwa Semar mergo sampean entuk omongan sing ora prayoga dadi sampean sengit karo Siwa Semar pekasan ngarani nek Siwa Semar ki gegayuane neka-neka ngarani nek Siwa Semar ki golek apike dhewe ngarani nek Siwa Semar ki golek menangi dhewe jare nyilih pustaka Jamus Klimasada mung arep dienggo mukti dhewe kuwi sing muni ngono kuwi cangkeme sapa sing muni ngono ki sapa pangandikanipun Koko Prabu Kresna ngono ya isih dinot wae ngono kok ya isih dinot coba sampean wis diojok-ojoki kaya ngono sampean dijak tumindak ha nek ngono trima golek juragan liya bos semangkean prandek puna wani karo Koko Prabu kendharat tangane Setyaki tekan kene ya mengentut muni ae semangkean ya apa ora ngerti kok ya kowe ya weh, kula nyuwun pangapunten. Saiki ngene keputusane ngene. Piye, Bagong? Kowe gelem methuke Kresna apa na? Kowe ora basa sakarepku saiki aku kuwi juraganmu piye? Kowe sak geleme dhewe karo wong tuaku kaya ngono kuwi sing ora trima anake. Ning aku ora ngarani Kakang Semar, ora ngarani nek kowe manut karo wong sing sengit karo bapakku otomatis kowe melu tim propaganda ya ta ya ora ngaku wae kowe iya wis aku ngaku ngono malah apik kok malah ora kowe wis iki melu Prabu Kresna uripmu kepenak malah neka-neka ora ngomong ya kowe ketrap-ketip kaya bater bater ki apa? Senter. Aku njuk ngapura, aja njuk ngapura karo aku. Njuk ngapura karo bapake. Pakartine ratu Gustimu sing kaya ngono kae. Pakartine ratu Gustimu sing engko tak aturke bapak negara Ndrawati ora dadi Karang Abang aja takon dosa. Muni ya kowe. Aku mesti kene ora nek Ndarantasena, aku muni ngono kuwi aku wis kethak. Ya apa ora? Iya apa ora? Iya, tak tenan. Gene ke wektu. Neka-neka ora. Ya ora njur ngethak ngono kuwi to, Ndra. Wis kana dipethuk kowe Prabu Kresna. Iya, ning karo kowe. Santai wae. Aku omong ora kudu ana. Ayo nek to.
Setyaki kok lungguh ndeprok eneng kono. Gawa Prabu. Kula sampun kawon kalian Bagong. Krungu wae. Iki gelut aku sing menang aku. Ngono kok. Setyaki kowe arep merong kampuh jinggo karo Koko Prabu Kresna. Ngapa kowe? Kowe ngapa melu-melu kowe? Kowe ngapa melu-melu? Kowe mengetutke Prabu Kresna kok arep mau urun rembug sing ora berguna. Yo. Lah dalah Bagong kok dadi gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Sapa sing muni ngono, ha? Saiki didelok sing gembelo sirah gleleng pacake sapa, ha? Coba eling-elingen nang pasewakan sing muni daki-daki ngelelek bapakku sapa? Muni aku ora krungu luwidu kowe ayo. Koko Prabu Sareh, kowe ora mengakon sabar. Kowe asline kowe ya gur wong kena gosokan to kowe. Ayo. Kowe ora mung kena pengaruh iki to, iki. Ayo. Kowe iki jan-jan ora ngerti apa-apa Janaka. Koko Prabu kula aturi Sareh, wilah panes maring jajan anak sukertaning bane iblis lanet. Setyaki, wonten dawuh. Kok lah kok dadi nyengkuyung karo Kakang Semar iki kepiye to janjane karepmu? Nuwun sewu. Kula mriku sampun kawon tanding yuda kalian Ki Lurah Bagong. Kula purun boten purun. Kula kedah ngabekti kalian Ki Lurah Bagong. Oh, krungu ora? Iki bodyguard setiamu kowe tunduk karo aku. Iki cium tangan karo aku ora semangkean kowe ora sebal ora sageleme dhewe kowe ora. Lah aku dadi kanane kaya ngene Arjuna. Iki piye Arjuna sampun mlajar kemawon padus pargisane. Piye Bagong? Saking ngene. Piye? Ndara Antasena mengko nyengkuyung Semar. Iya. Nganggo biaya pendaftaran masuk. Apa iya? Heeh. Aku krungu mau jare wengi iki ora bayar. Sing ngomong sapa? Bayar. Ya wis ora apa-apa, seperti aku nyengkuyung Kakang Semar. Ayo. Piro? Wis sak iklase wae ora apa-apa. Minimal ya 3 juta. Duweku mung 300. Ya wis ora apa-apa kowe. Sing penting aku iso nyengkuyung Kakang Semar. Ayo jan ngono. Jan kudu ngono. Ya, Serbasuki mawa beo. Ah, bener kene ya sekolah. Balik kira. Alah apa to? Balik kira. Ora tok balik ke. Aku malah rasudi, aku malah melu nyengkuyung Siwa Kresna. Ya ora ngono. Balik kira. Ya nek balik ke wis no. Yo, ora golek dublak putu kok. Hane. Semangkean. Yo. Wis saiki wigatine kumpul ning Karangan Dembel. Sowan ngersane bapakmu. Ah wis ngaten mawon Ndara. Ya rasa repot-repot ora. Ayo. Mampus. Manuswa myong ngambreng kati karnaning kaswase Koko Prabu mriku kados pundi? Pun Kakang dhewe ora iso mangerteni kudu menyang endi meneh. Nggone bakal murungke lawan gegayuhane Kakang Semar Badranaya.
Apa si Adi duwe cara, apa si Adi duwe sarana? Koko Prabu, piye Yayi? Menawi ndharatur kula, monggo kula dherekaken sowan wonten ngersanipun Kanjeng Hyang Bathari Durga wonten ing Dandang Mangure. Apa ya pancen kudu ngono? Ingkang baken Kakang Semar Wurung anggenipun bangun kayangan. Ya wis ora apa-apa, Di. Nek pancen kudu kaya mung mangkono syarat-syaranane, ya wis pun Kakang lan si Adi kudu saga nglakoni lho, Di. Nggih. Apa Prabu monggo kula dherekaken. Wong tetian kala Rudra Mas Pati Raja Dewaku Jaramaya wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Ibu Bathari. Batu-batuban layak to layak. Ora kaya mangan Dandang Mangure krasa hawa panas gara-gara ingkang sumundhul ing ngawiyat. Nggih. Jebul tinemune ana titah pujangkara sing sowan mongko tanpa tinimbalan. Wani sowan ana ing ngayiwangan Dandang Mangure ana ing setran ganda lumayet. Nggih, Ibu Bathari. Mboten mangling menika ingkang wayah Punata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Jaramaya. Nggih. Kadang Ibu Bathari. Iya lungguh Kang Prayoga nggih. Nggih, sampun mboten kirang prayogi Ibu Bathari. Kresna nata Ndarawati Narayana ya wis numurti. Padha kanthi raja saprapta kita ngersaning pune nggih Renata Ndarawati sartane ora mangling batu-batu biyo lagi nyawang glibete wae kok biyo bagus ora jamak kae sing mburi Janaka. Kresna padha kanthi raja saprapta kita Kresna tansah pinainganing kawidadan niring sambi kala sowan kula Kanjeng Hyang. Sewu-sewu kalampatanipun ingkang mayah Punata Ndarawati tadah wadana. Kula nyuwun mangapunten. Krana kula sampun wantun sowan ngabiyantara. Ambuk bilih kula nganggep lancang cumalen anggen kula sowan wonten ing kayangan Wukir Pidikan. Inggih, wonten ing setran ganda lumayet mriki Kanjeng Hyang. Ya ora dadi ngapa padha kanthi prayogakna lungguhmu. Nggih, sampun boten kirang prayogi. Nanging dereng lan sak sampunipun kemareng kula ngaturaken sembah sumungkem pangabekti kula kunjuk sandhapada Paduka Kanjeng Hyang Bathari Durga ing Dandang Mangure. Ya ulun tama kita arep bekti lawan manjan ulun pangestu ulun wae Tamanana Kresna. Sampun kawula pundi andadasna jimat mugi dayane marang gesangipun ingkang wayah Nata Ndarawati Kanjeng Hyang. Piye wong meneng wae kok ketok ganteng banget. Sapa sing sat-sat Arjuna padha kanthi raja saprapta kita. Nunamit masanggeli mantabi. Tinebi nang nglodune dumawing tawang tuwang Kanjeng Hyang. Linepat nung tolak manu. Wilujeng wiswanipun ingkang wayah pun Arjuna. Mboten manggi halangan setunggal punapa. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem pangabekti kula kunjuk Kanjeng Hyang Bathari Durga. Tobat. Nek karo panjenengan ulun Arjuna aja ngaturke bekti to. Aku kok malah dadi pekewo. Gene aku dibasani wong baguse kaya ngono ki tobat. Aku lek kok arep ngladeni kok dadi kepiye ngono lho. Ngladosi bab perkawis menapa? Ora wis aja dipikir perkara kuwi Arjuna. Kula kinten menawi wonten raos kaliyan ingkang wayah ing Madukara. Ya pancen ngono. Ora babar pisan ora. Lah ora kewektu dhewe. Kresna wonten dawuh Kanjeng Hyang. Apa kang dadi sababe sartane apa kang dadi wigatine dene sowan kita gawe kagetipun Hyang. Ana ing kayangan Dandang Mangure wong tanpa tinimbalan ngasih gawe gara-gara ning kayangan. Nuwun sewu Kanjeng Hyang. Sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksami sejatosipun kula menika namung kepengin ngurungaken dumateng menapa tumindak ingkang boten sae ingkang sampun nedya dipun lampahi dening Kakang Semar Badranaya. Tobat. Kakang Semar duwe tumindak apa? Kakang Semar tumindak apa nganti jeneng kita sowan ngersanipun Hyang Kanjeng Hyang? Aturunipun bilih wekdal sapunika dinten menika Kakang Semar nedya
Inggih menika pengin mbangun kayangan. Kula kaget sareng Kakang Semar maring dawuh bilih nedya kepengin mbangun kayangan. Kula kuwatos menawi sakmangke ngantos kembali dhumateng panguwasipun Iwang Pikulun Jatimurti ingkang minangka nalindranipun para Jawata. Ning atasipun Kakang Semar menika namung derajating Panakawan. Kakang Semar menika namung batur teka wantun delangap-dang pengin bangun kayangan mawi tembung bangun kayangan. Kula kuwatos menawi sakmangke Iwang Pikulun Jatimurti ngantos duka tumuli damel Karangabang nibaken welak wonten ing Madyapada wekasan ngembet dhumateng harjanipun para kawula wonten Prajanagaring Ndrawati inggih Dwaraka. Mula saking menika Kanjeng Hyang sowan kula waleh-waleh menapa urung badhe ngemis ngebon-bonin jangan jejawah sonten. Sowan kula namung badhe nyuwun senjata pitulung, kula namung badhe nyuwun pintasraya dhumateng Paduka Kanjeng Hyang Betari Durga. Lilanana suka lan penggalih jengandika kersa nyengkuyung murungaken Kakang Semar nggenipun nggadahi gegayuhan nggih menika pengin bangun kayangan Kanjeng Hyang. Buta Pandhawa tata katiwi saya Indriyaksa Sara Maruta Atope kaget bareng pone yang nampa kang dadi ature nata Ndrawati kula wayah ulun. Yen to pancen kaya mangkono kang kita karepake malah kepasang yuja katuji ning para bangsaning Baju Barat wis suwe ora mangan daginging wong kang Sukerta. Monggo yen to arep ngrenah patine Kakang Semar angel mijet wae ngeranti. Monggo yen to wis ngasih bisa mateni Kakang Semar gampang gone gawe cintrakaning para Pandhawa kasan para Pandhawa bakal dadi panganing para bangsaning Baju Barat. Nggih, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan menawi mekaten jengandika Nayogyani kersanipun ingkang wayah punata Ndrawati. Tobat. Pone yang duwa karepan kita sabab-apa wis aja walang ati. Nggih. Budal mrepekana nganan padukuhan Karang Kadempel mengko pone yang bakal ngepiyake barisaning para wadyabala. Sim setan pripayangan ilu-ilu banaspati englek-englek balong ngatandhaki menawi mekaten kula nyuwun pamit. Kula ugi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mugi-mugi sakmangke gayuhanipun Kakang Semar saged wurung saking ngasta Paduka Kanjeng Hyang Betari Durga. Semanten ugi kula ngaturaken panuwun Kanjeng Hyang. Malah kula nyuwun pamit nedya nyaketi dhumateng kawontenan Padukan Karang Kadempel. Tobat ya Arjuna nek nyeluk ulun aja nganggo eyang. Ene dilangi. Panjenengan menika senengane yak wayang ngono. Mbok ya eling umur wis pirut-pirut kaya ngono. Pirut kok nek enek sing gelem. Sinten? Sing nyuling ae. Wela apa ora malah mengko kudu dadi tukang nglapi suling. Lho kok kowe muni ngono? Akecing. Sampun kula nyuwun pamit Kanjeng Hyang. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Arjuna ngati-ati lho. Kowe kudu njaga awakmu lho. Nggih, matur suwun. Jaramaya wonten dawuh babar pisan budalna demit-demit kae padha budalna aja nganti ana wadyabala sing melu demite tok wae. Oh inggih dimen gawe kisur kanan
padukan karang kadembel dimen ngangslupi para kawula. Nggih, ngestaken dawuh. Woh, ladalah. Ayo bersit-bersit, ayo do mangkat. Munia sing gunang bersit kok. Kula nyuwun pamit Kanjeng Ibu. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Demite wae aja ngasih wonge do melu. Nggih. Mangkak ngedram. Tian Gatot Kaca Enon mapakaken arga kira takapira Kresna Parta Kresna Parta manengger saktinira Kakang Mas Sundarja piye Dimas Gatotkaca wekdal punika kula kan panjenengan ingkang kedah ngrondani kawontenan padukan Karang Kadempel lak ya pancen ngono merga pancen dawuh Siwana Yantaka nom-noman iki sing kudu tansah jaga kanan padukan Karang Kadempel merga wong kang duwe gegayuhan mono mesti akeh pacobane lan pacoban mono ora mung bab perkara sing ala barang apik uga dadi pacoban tumrap awake dhewe Dimas nggih pancen leres mekaten Kakang Mas ya mula sing mrayitna ngati-ati aja ngasi mengko awake dhewe kelepyan aja ngasi mengko awake dhewe kena rembug manis ndelalah wong kuwi mung bakal dadi dardah tumrap padukan Karang Kadempel leres mekaten Kakang Mas Sundarja lan samar pamoring sukma sinukma ya winasya ing asepe pambukaning warana tarlen piye kae piye kae wong loro drung ngalamun mbok umbelmu diusapi ora apa-apa iki meler nek ngerti sinden kok ngawur ora ayo diang slupi wae ayo ben wong loro ki digawe gelut ayo digawe aku tangang slupi sing kae ora kowe sing iki wae aku tak sing kae alah kok milih yo ben mergo kae saka wesi ben iki engko ya malih dadi wesi wis ngono wae ya digawe kisra wis ora apa-apa penting kisra kanan Karang Kadempel ayo balik wah
What? Oh, ayah. Oh. Well. Ayo, kowe arep piye? Semar kon murungke kekayuane. Ayo diremuk kanan karang-kadang. Ayo gelut, wae gelut ro aku. Perkara rebutan wedokan kowe lho. Udu kuwi perkarane kok malah ora. Ya wis sing penting karang kadempel dike. Ayo kowe amuk lek. Ah! Oh! What? Darurat 911 darurat piye to ketiwasan to ketiwasan piye lah kok dadi nika ingkang raka Ndara Gatotkaca kalih Ndara Antareja kok do gelut kaya ngono sik tak tontone ora ora canda pripun ora ngerti apa-apa kok canda ora ngandak sapa Yanti mesti ora nekor tenan aku wis tau roh kok apa ora piye-piye mbok takon galuh saksine aku ora galuh kok apa to Truk Yanti kuwi mang anak galuh kae iki jan sapa-sapa ora nggih candak Truk napa Ndara kae Kakang Gatotkaca karo Kakang Antareja ki padha gelut udu karepe lho udu karepe piye to ayo ana sing ngangsrupi weh mosok kok do mendem kae kok ora kowe ki wong resik kok ora wah lha sapa ngerti nek gawan-gawanane AO nak ngombe apa jenenge spiritus nyempot mripatno walah kok iso dadi kok kayak mendem ora Kakang Gatotkaca ora tau mendem ngasih kaya ngono kae nah terus napa wong dhisik niku tau kok wah sangka mbelinge tuku alkohol 70% niku lho kula dicampuri nutrisari wah ya kula ngombe pisan ya kir-kir dase ora Truk kaya ana sing ngangsrupi sing ngangsrupi sinten balane Betari Duraga lha cedhis endi rana ki aku ora nggunakake netra batin mbok coba to piye carane ngene mripatmu siji ngene Wela. Lho. Niki pripun iki kok mripat kula abuh. Lho, niki piye? Wis ora apa-apa, engko nek banyune garing kok bali neh. Duh. Ya abuh iki piye iki kok? Mang sebul. Wis garing. Oh, wis bali neh kok. Oh, berarti iki banyu sunget iso nggo gedhekke barang cilik. Mbok njaluk ora. Ae delok kae. Weh lah kok dadi weh lah. Wah. Weh. Ono demit kok. Weh lah semono dawane nganti kelasrah-kelasrah. Lho kae. Lho. Kae gori apa semono gedene kae. Kira-kira ukuran piro ya wae? Kok semburang. Suwidak kaya paling biyuh. Bau. Weh lah. Kae sik kae. Mripate gedhe sisih kae. Ya kae. Lambene nyontor. Kae kaya demite juang kae kaya. Prewangane kae. Iya mbok menawa wis. Terus niki kanan ngenten niki pripun lek arep menyikapi pripun nek kula ming kula karo jenengan ora bakal iso rampung. Matur bapakmu. Mir, ketiwasan iki, Pak.
ugek sak dulit nyun pangapunten Ndara sinuwun Puntadewa sak kadang Pandhawa rawuh mriki kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan senyatanipun singandika taksih kersa inggih menika tetinju dhumateng kawontenanipun para kawula kula ngaturaken panuwun sanget Ndara ateges para kawula anggenipun mapan wonten ing Karang Pradisan menika rumangsa ditresnani para kawula menika ngertos bilih Nalindra Ngamarta menika tesih tresna kalian para kawula ing Karang Pradisan. Iya Kakang Semar pancen kaya mangkono. Kabeh iki sayek tindak lakoni merga sangka gegayuhane Kakang Semar ingkang temen luhur. Ya kepengin dandani pakartine kawula sak praja negara Ngamarta Kakang miturut aturiat majamu ya Petruk lan Bagong Puntadewa wis bisa nyurasa yen to Kakang Semar gegayuhane pancen luhur ya pancen ngono Semar aku dhewe uga ngrasake yen to pancen anggonmu dadi pamong ngemong saking para Pandhawa kuwi pancen lahir batin ora ana pamrih apa-apa ya mung wektu iki Pandhawa ana siji sing isih kalimput wekasan ngeboti marang watak Angkara Budi Candala sinten adiku Jlamprung mboten napa-napa hidup menika pilihan kok Ndara awit arep milih sing apik monggo arep milih sing elek monggo arep milih sing apik tundane mesti becik milih sing ala tundane uga elek mboten prayogi menika kedah saged nanggung piyambak-piyambak ya pancen ngono matur nuwun sanget malah kula nyuwun Ndara menawi sampun mundi wujudipun pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada amit sewu kula tak nyuwun ngambil sekedhap mawon nanging Pandhawa ora genep 5 ateges Pandhawa gutang mboten napa-napa aming kelangan siji kok Ndara mboten napa-napa sing penting niku dongane sing penting niku ujupe karo sing gawe urip kepiye perkara arep nglakonine mangkono Kakang ya wis yen to pancen kaya mangkono ndak aturi nampa ya kuwi wujude pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada Kakang mriki Ndara sinuwun ngan iki kula tampine kula ujubke donga mugi-mugi Gusti nyembadani napa sing kula karepke Ndara Semareka den prayetna semurir heka peleung ciptane Sang Ismaya ya Sang Nayantaka nalika semanten datan wonten ingkang pinandeng kejaya mung kawontenan kawula wonten praja negari Ngamarta ing ciptawarsa mbangun kayiwangan ateges pakartine para kawula kayiwangan ateges penggalihe para kawula kayiwangan ateges gesange para kawula wonten praja negari Ngamarta nalika semanten eling-eling nadyan to derajating para kawan derajate ngaceplik paribasanipun nanging tinampa kang dadi sedyane munjatren saning Gusti karya jagat kelakon kelampah kasembadan anggenipun iki Lurah Semar Badranaya mbangun kayiwangan temah pagebluk ingkang nemahi praja negari Ngamarta sirna dados Rana Usada Waluya nirmala temah jati temah mulya nyarengi tumedhaipun wahyu katentreman wonten ngersanipun para Pandhawa
pandam sula medhangi jroning pasarean nani watana remuna mukalingan ngangrangan sang dia manahangkung sumungkem kulit sang kakung mangrerepo babu eman-eman matur sembah nuwun Ndara ampun kalampah ngen kula mbangun kayangan. Walah kok ora ketok pandang gawemu. Nuwun sewu. Sing jeneng jalur langit dekengane pusat niku manjen. Mangkono Kang Anggih. Ning mengke riyen wong nek kasembadan gegayuhane mesti ana mang titeni, mesti ana pacobane, mesti ana wong sing arep ngrenggol, mesti ana wong sing arep ngrusui. Sinuwun kunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Ler genjang alas risang bawe gandrung. Dereng ngantos paripun ingkang sami mbal wacana kasar gegering jaba. Pajaripun Monokaman Petro kantong bolong Pak Ketiwasan. Ketiwasan Pak. Aja turu sore kaki ana dewa nganglang caket nyanging pakara kencanane isine donga tetulak sandang kelawan pangan sartane kabagyan Petro eneng apa mlayu-mlayu role ngaturaken ketiwasan bilih kawontenan karang kadempel geger Pak geger sebabe Ndara Gatotkaca ali Ndara Antareja do gelut ora karepe dhewe enten demit sing ngangslupi Pak Nek iso madem ki jan ngono kok. Ndang dondang. Ora apa-apa, Petro. Ayo sesuk diulur. Iki kendang anyar kok. Iki do bali ki sing ditokke apa jenenge? Iki pokale Betari Durga. Petro, wonten dawuh, Pak. Kowe nek ketemu demit kowe ngucapno alhamdulillah ping 3 mosok meng kuwi tok ayo jalur langit ora iso dipaido nuli nggih sabanjure sing angka 2 ben supayane omah-omah ki padha aman nggon dhuwur lawang kon naleni janur terus sak ubeng omahe wong-wong kawula sak Karang Kadempel sak negara Ngamarta konen nyebari uyah demit wedi nek karo kaya ngono kuwi nggih Pak lah terus niki pripun Ndara Gatotkaca Ndara Antareja niki pripun iki pustaka Jamus Klimasada gawanen pisan ungkulana nganggo pustaka ora demite metu dhewe-dhewe nyun pamit Pak ora dicolong aku wegah nek Tagawa terus kowe arep dadi ratu barang mboten wis lakon ndek ning Semarang wingi kok ora arep tak anu saiki ngati-ati Petro nyun pamit
piye ya? Iki aku ngejak kanca ndak kurang ngribeti. Bu Agong nyekel misah wong gelut ya ora jegos. Nek tak ayahi dhewe malah aku gur kekepruk. Ngene wae. Kiai Pustaka Jamus Kelima Sada kula suwun panjenengan kula sawataken ngengingi Ndara Gatotkaca kaliyan Ndara Antaraja biar saknalika padhang trawangan demit sing ngangsuk Ndara Gatotkaca Ndara Antaraja medal Kiai. Iki durung apa to iki jane iki? Wis. Ndara. Ndara, apa ora kena dijabut apa ya? Wis. Konangan terus isin ora. Petruk eneng apa? Sampean ra ngerti sampean gelut karo Kang Rayi. Ora karepe dhewe lho keduan teman-teman sampean diangsupi demit. Lah dalan aku dadi kok ngene pun mang semingkir mawon, Ndara. Kong. Seneng aku. Ndi jaran manutan ngene iki seneng. Jaran matamu kuwi cek. Ae tak singsuti pisan terus mono iki ra kaya jaran. Padhak kaya apa? Ya Le. Mbrasta demit. Apa wae iso? Iso. Ndara Antasena mondi? Sik jiwoke. Dan piye? Engko mriko piye? Ngapain tak nggo bocah iki barang bocah iki. Kowe arep mbrasa demit kowe men iruh demit ngene, mripatmu kene. Merem. Ampun. Merem. Iki telapukane ciut ya. Dadi nek merem ki kaya kriyip-kriyip. Maido ra. Yo. Sing sisih. Weh lah pading. Weh lah. Oh, kok demit. Weh lah. Weh lah apa? Niki iso nggih nginjen wong adus ora? Weh. Masak geleme dhewe ora kena ngono kuwi. Iki kudu jaga-jaga. Nggih. Aja ngasi padha. Lir wong kewajiban. Nggih, bahaya nek lar wawan nganti kok nek nganti kok awake dhewe ngalamun ha ya syarate wong ben ora kang surupan kok aja entuk ngalamun ya Tru ya wah cototna nek nganti awake dhewe ngalamun lah ya to mula sing prayitna ngati-ati lah nggih apa kae Mbuh. Apa gitu? Sik. Pula. Gareng ngono kok lho. Lho kok iso hebor? Mbuh. Doyak tok, doyak nek Kang Supan. Ha iya.
Ah. Eling reng eling. Eling dengkulmu meloncat. Mbok marep rene reng tak omongan. Aku wis marep raimu. Andi ngoyo. Gareng ndak ngrapal mantra apa ya kowe? Mbuh. Wela. Pak loro ya. Loro piye to, Reng? Mbuh. Aku. Enak bro. Ngapa ora kok muni loro-loro? Amburi kok eneng apa to kuwi bocah kok ora cetha Kang Supan ya wis men nggo dolanan sik Tru iya ditanggap iki malah apik ha iya piye kowe nguyuh kok bingung ki piye acungku loro ki loro piye to ngarep mburi Pak ora beres ndi Tru ampo pustakamu mo nggih Mah Rene mah Rene na mah kowe rono kowe ora manut kowe ngene disampake wae ora ya layak uteke wae kewalik kok layak ya uteke sapa utekmu iki lho aku nang kene ta ki lah bojoku ki mau wis kadung ngono kok ora njur di ngono sudah di ujung lho Mak. Ayo Dik teruske. Gareng kenalan. Ayo golek demen. Wis dintake wis sisan Tru. Ya, wayange mung sithik kok.